تسلي. Bismillahirrahmanirrahim. Tablighul hilatu minal mu'min haitsu tablighul wudu'i ra'allahu. Tekane perhiasane wong mu'min yaitu wudu. Maksudnya atas ini wudhu niku nggih hukume ada telah pasti lah wong sing mukmin kulina wudhu bolak-balik wudhu iku winaka perhiasan. Jadi wong nyawang itu seneng aja dong, orang ganteng orang panisnya naik tengah hati ini tuh senang. Ini tuh jadi perhiasan. Kadang gak ada uang pakai pernah pakai nyalang lainnya gak senang itu ganteng. Tapi gak uang sih kulina anggar uang nyalang mesti juga rasa senang ayam nonton. Itu dawe kanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kala Nabi sallallahu alaihi wasallam ida tawaddu al abdul muslimu awil mu'minu fa salawatahu wa rajamin wajihi kullu khatiatin nazara ilaiha fi ainihi ma'al ma'i ma'al ida tawadu ala abdul muslim nalika wudu sapa wong Islam utawa wong mukmin bahwa salah wajahu nalika musak rai karo banyu kuwi kharaja min wajihi metu keplok sangka raine kullu khathiatin sekabehe kesalahan. Nadara katau disalam wilayah kesalahan bi'ainihi kelawan pribate ma'al ma'i bareng karo banyu al ma'a akhiri kadre ma'i udawa bareng karo tetese banyu wawuduniku nalika nusat rai iku rontok elek-elek sing tau ditemok lewat mata rontok ilang lebut baidah wa salah yadaihi korojan yadaihi kulu hoti adil kanat datatnya yadaihi ma'al ma'i ma'al ma'i ma'i nalika masuk tangan loro ilang rontok dosa-dosa yang tahu dicekal, dosa-dosa yang tahu didemek bareng karo ceblok ebani waida wa salari jelai nalika masuh sikile horajat metu kula hati ate caw sekabahani dosa masada kanta dilakoni rijelai yang sikile loro ma'al ma'i al ma'akhiri kedal ma'i serta nebaring banyu utawa bareng karo kedase banyu hatta yahruja nakiyan sehingga itu saka wang nanai kewahu nakiyan sekawe juga minal dunubi sangka dosa lalu badai ngilangi dosa kapangannya itu
Jadi masuk tangan, ngilangi dosa tangan. Masuk rai, ngilangi dosa motor. Masuk sikil, ngilangi sikil. Karena sikil kadang bingung laku nunggu barang yang maksiat. Allah, jadi hilang karena untuk. Anak-anak kata terlalu enam. Kalau Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ala adilukum ala ngayam kullahu bihin hodaya kanya-kanya apa kue gelam tak dudana perkara saya ngilangi ngilangi bila-bila kesalahan ya rai bedara jati lan ngangkat ngilangi derajatmu kanya Nabi Dawud ngilangi kanya-kanya kue apa gelam tak dudana cara ngilangi dosa pancara mendak nol derajat. Kalu karena ya Rasulullah. Kehaka cerah pada mata. Nongki, kanyang Nabi. Urut. Kala, jauh kanyang Nabi. Es kau wudhu. Sabo nana wudhu. Alala kari. Ingatase wudhu sing keras disenangi. Maka suatu fotoya. Hilal masjidi. Lan ake jangkah nenggane. Nuju nenggane masjid. Lanti dari salati, gak ada salati, karena menteni tekanan salat. Adalikum ribat, yang menuruti aran ribat, ribat. Adalikum ribat, maka lakon nama ribat. Kaya jawa, wakilan tadi dana, mengenai perkara yang ilai dosa, tanah gak terjahat dijawa. Esau lakoni sampun ana wudu alal makareh ing atase wektu sing ora mbok senengi adem jam 3 bengi wudu barudu ngakehna jangkah menuju masjid barudu metu yang lama terus laku menuju masjid wanti dari sholati oleh waktu menuju masjid itu ngenteni waktu ini sholat pada sholati saya ikut jenengi rikat ngilangi dosa nambah derajat nah saya kulina ini kira sholati ngenteni wong rikat ini wongnya ngenteni sholat urung wayahe sholat urung waktu sholat wis tak masjid nah ya biasa lah adzan ake wayahe ngenteni sholat sholate ngenteni wong sholate lanjut wong lan iso jangkah itu diangkehno aja kesusu saite-ite ini lho jangkah sebab sikil kiwa nilaku ngilangi dosa sikil tengen jangkah ngilangi gambar ganjaran jadi sikil kiwa ngilangi dosa sikil tengen nambahi ganjaran ini anjuran tegak jamaah yang masjid ngenteni sholat bisa dewe ini At-tahuru satra iman sesuci itu separuhnya iman itu masuk wujud halaman 120 itu ma mengkul min ahadin tawad doa kaya sehul wujud cuma kala asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna sayyidina wa asyhadu anna sayyidina Muhammad dan abduhu wa rasuluh ila futihat lahu abwabu jannah asananya yadkhulu min ayyi sa'a ma minkum min ahadin ora ana wong siji-siji wong ya tawaddu ka wudu fasabul wudu nyampurna wudune bubar wudhu kala iku donga
asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh ngucap la ilaha illallah wahdahu la syarika lah illa futihat angin den bukakno lahu kedua iku wong apa jannati apa lawang swarga asamaniati kang wolu ya dulu lebur men ayu saan di singgok kesana jadi dungane barudu itu wudu barudu moto asyadu ala ilaha illallah asyadu ala asyadana wa asyadallah jadi ngefeke jenengan dibukakno lawang swarga sampeyan sing wolu niku jangan dikongkon mulai lebu sing kondi niki bab wudu terus halaman 338 At-Tarsul Fati Asara pelajaran yang ke-11 Bifadli Solati yang menuntun keutamaan sholat wal hafidhati dan juga ngalehi ayate sholat wal wa'idhi sadidi dan ancaman sing loro ala tarkuyayase yang sing tinggal sholat bab sholat menjarane keutamaannya faedahe efeke sholat lan dosane seksane wong sing ninggal sholat kala ta'ala dawuh sapa Allah subhanahu wa ta'ala inna sholata tanha anil fahsai wal munkar inna sholata saktemene sholat iku tanha iku iso nyegah nganil faksa'i saka faksa' wal munkari lan munkar faksa' niku dosa sing ora ana wong roh kejaba Allah subhanahu wa ta'ala iku dosa ati nek munkar iku dosa kedinakoni anggar wong roh dadi mendem munkar domino munkar kita didelok wong akeh iku munkar lan nek dosa ati iku fasa contohnya fasa niku we pamono Joko aduliwat karo perawan melirik cerit cak seritan Joko yang melirik perawan yang melirik ning jenenge ati ndah neo Enggak nih, ini dosa. Tapi gak ada orang lainnya Allah SWT malaikat ada. Jadi faksa itu dosa yang timbul contoh hati. Mungkar itu dosa yang timbul contoh Allah. Bakala ta'ala Fakimus salata Fatul zakat lan Allah uga dawuh aqimus sholata nyenengno sholat sira fatu zakata lan ngetokno zakat salat itu gandengane zakat zakat ora sholat yo aja sholat ora zakat yo kadang ana wong sing nilai sing enak to sholat gelem zakat mo niki Quran dijikuk sing ngenak nawake. Salat gelem zakat ma. Niki ora kena kata contoh-contoh sing Faqala ta'ala lan dawuh sapa Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahu ddin. Unafa alaikum salata ayat zakat ala dalika dunia kayu
Alal badawe, aku ora diperintah kejaba nyembah marah Allah Subhanahu kadhe ikhlas. Nah, ibadah niku gandengane ikhlas. Ikhlas gak ibadah ya ora ape, ibadah ora ikhlas ya ape. Ya gak ape. Ikhlas niku upama contohnya mawon ngeten. Ana santri le mondok wis suwe bareng mulai tani ijet telo bareng ijet telo gede-gede eleng kiai ne pak kiai senengane telo godokan udang kok tak ngadai sak kicau cak kita gawane terus ngadai sak kicau digawane ngene kiai ne assalamualaikum ye waalaikumsalam kula tani ya sang gawe ra halal awe kula eling jenengan senengane telo gedhane kula gawe sak kisah. Kaya ngamal telo sak kisah iki ikhlas. Oh ikhlas iki omong-omong pun iki kula sak mantuk sik to. Kowe ngamal telo sak kisah ikhlas, aku ya tak ngamal ning kowe enteni ning njaba. Nggih, dinteni ning njaba. Kiai Pak Yai nuntun kama nuntun kudus sira. Iki amalku jadi telo ya bisa jadi wedus nek ikhlas. Nah ditiru wong kowe nggawa telo ala wedus ya aku tak nggawa wedus ben lah sapi. Jadi kula sedaka wedus ikhlas ikhlas ya aku tak ada sedaka ya ikhlas ya telo sak bisa lang digawakno. Jadi nak ikhlas itu telo jadi wedus, nak ora ikhlas itu wedus jadi telo. Niku kula nirokno dawuh kiai mboten karangan kula. Halaman 129. Maqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lan dawuh kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam umertu diperintah aku an uqatilan nasa mateni wong hatta yajadu ala ilaha illallah sehingga gelem maca la syahadat ana Muhammad Rasulullah anakoni nek Muhammad itu utusannya Allah baik itu sholat baik itu zakat lan melakukan sholat tak mau zakat baik itu fa'alu dalika nalika melakukan itu asimu usimu direksom ini sampai jantina ahun wa'amalahum ilah berakhir Islam bagi cabin bagi kata yang harap itu gandengane sholat iku zakat. Ya orang belum sholat diutus merahi ini kan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan ya wis belum aman orang diperangi dan orang disikok bandar penepen. Hadis niki ayat Al-Qur'an niku aja mbok pilihi. Lakoni kabeh nyenengno ati ya lakoni, ora nyenengno ya lakoni. Aja mbok pilihi. Krana ana wong sing pilihi ayat Al-Qur'an niku. Surat Waqiah diwaca terus. Berapa surat Waqiah marai laris dagangane. Niki diwaca-waca Yasin gak tahu. Ya niku dipilih sing enakno. Diwaca sing ora enakno ora gelem maca niki mboten oleh dilarang dening kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada susahnya acara lil azan. Pelajaran yang ke-12 tentang
azan. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la ya'lamu an-nasu upama manusa ngerti ma'afidni da'i yang dalam ganjarannya azan wasafil awali lancalat negara sabdeng pertama sungalam ya jidu ila ayat ayam ora iso ora diundi ngalai lastai ngalai la astai mu yakti wadah melak undian ngalai ya'lam ma'afidasi lan upama ngerti ganjaran salat lastawaku ilaihi maka pada balapan kalau ya lama maafil kiyaku yang dalam salat jamaah isya basuhu ilan subuh la atauhuma nekani salat jamaah isya lan subuh walau khabaran senajan karo ngesot maknanya uang iki lho kula njenengan kabeh iku pomo ngerti ganjarane azan lalu ganjarane sholat ning garis sab pertama iku mesti oyok-oyokan. Nah pomo ngatek diundi ngono ya gelem ulah undian mulane kudu golek sab pertama. Lan awak dhewe lak malah milih sing kok nguri iki lah upama wong iku didudana ganjarane salat jamaah isya karo salat jamaah subuh senajan ngesot mesti teko saking apike ganjarane muga-muga kula njenengan bisa lakoni Allahumma amin Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.